Nah, iki lho aku tutup pertigaan tuku jam lagi ya lho. Gawe Kudus ya iki arahne ring Dawe neh ya lho. Toprak Satria utama ya lho. Neng Deko ngendi mau? Neng biji lho. Ya lho iki dari Polsek Dawe iki ya lho. Kita lurus cek lokasi pagelaran pentas ketoprak Satria Utama. Pentas yang malam juga ini lho. Tadi saya dari pagelaran pentas ketoprak Margo Budaya berada di Soco di Satria Utama pojok biji Dawe. Nah, iki menggoe nganan ya lho, toko pertigaan iki lho. Menggoe ngalor ngetan lho iki lho. Pertigaan iki ngetan. Sekilonan iki lho, sedak iki. Ono apa ora sekilo lho. Padat ya lho, pada hari Sabtu malam itu di hari yang sama ada titik lokasi, ada 3 titik lokasi pentas di Kudus Dawe, ada 2, Jekulo ada 1. Nah, pentasnya siang malam juga loh. Iki mau teko Margo Budaya sing premo mek sithik lho. Oh iki kok nek Satria Utama ta apa ya lho. Nah iki lho. Ketoprak kawak iki. Satria ta Setya ya. Sing kok ana tugu muda padha ya lho. Mau kudu muda Soco. Iki tugu muda pojok ya lho. Nah, mie ayam bakso iki. Awas belok ke kanan ya lur, kalau tidak salah juga lur, karena baru ini dan ini tubuhnya ini lurus ke sini ya lur. Kuda arah ring Paseran pojok ini. Nah, gitu. Satria Utama menggo iki jalane arah jalur iki ya lur. Nah, iki nek ngulon iki ya iso wedhe lho. Nah, iki wis ditutup berarti kene iki lho. Nek ngulon iki mau pol ngendi iku mau lho, padhae pol pasar Mas Dawe. Nah, iki lurus mentok. Oh, biasane nek kanan jalan. Biasane kok ketoprak Kembang Jaya lho kene lho. Iki Satria. Nah, iki wis mulai ta urung ya lho, soalnya wis siang iki lho. Sing premo delok lho ketoke kok iki tutup neh. Berarti lurus lho. Jalan pintasnya belok kanan iki. Nah, padha ae lho iki lho. Lumayan rame kene lho malah lho. Timbang kono mau lho. Nah, iki masjid iki lho. Wis mulai abane lho. Pajak Talu Gamelane mbah tarik gambyong kok. Pinggir jalan biasanya panggung lho. Rame sing premo ngene lho. Wis tarik gambyong ya lho. Wis tarik gambyong lho iki lho. Wis tarik gambyong lho. Iki wis rame sing premo ning kene lho. Jak delok ning kene ya lho. Jap ya Pak. Sepi lokasinya lho. Nah, teko Tugu Kuda iki mau belok ke kanan sediluk iki lho. Iki wis tarik gambyong bar malah lho, tarik gambyong lho. Nah ini iki lho. Wis rame iki sedelok. Kene iki. Satria Utama. Oh, nang kene. Satria Utama. Heeh, iku. Pagi madhep ngetan ya, Bos. Margo sepine pol kok, malah kene Margo. Nah, ini lho suasanane.
pinggir dalan kayak biasanya Kembang Joyo. Tak mlebu rono. Era sepelo kaya talu gamelane lho. Nah lho kene iki lho. Nah, pajak talu gamelane ketoprak Satrio Utomo. Panggung ya iki. Ono ada. Delok ya wae. Pas pinggir dalan. Nah, iki tak sepeda ning samping kanan panggung. Depan rumah. Ini iki lho pokoke pepet omah iki pas mburi panggung. Iki mburi panggung kaya biasane iki lho. Nah, tanggane ning kono lho. Gajahe ning kene. Nah, iki lega kene iki lho. Medun iso ta ora? Iso, tak tengok ra iso. Cari gambyong. Iki dipemeni ya, Lur. Main terus ya. Baju Taman Sari. Ini Rino bengi pokoknya. Pentasnya lho. Halo. Nemburi panggung nih. Ini sesek ya. Kanan panggung sesek kiri panggung pas tembok omah. Ini ngenteni pemainnya lur.
Nuwun para pamirsa dahat kinurmatan. Sugeng siang, sugeng hamirsani, sugeng pinarak. Hamirsani sandiwara ageng kedoprak Satriya Utama. Sandiwara kedoprak Satriya Utama mijil saking dusun Growong Kidul, Kecamatan Juwana, Kabupaten Bumi Minasam. Sasampunipun dipun pasugata uyon-uyon manasa utawis utawi joget gambyong sing Sandiwara Satriya Utama badhe ngaturaken rancakipun dedabuan utawi lelampangan. Siang menika Satriya Utama badhe ngaturaken lelampahan sampun kambak Bapak Panitia ugi ingkang kagungan kersa. Nyuwun lelampahan Grandal Lokajaya Sahid dados Sunan Kalijogo. Nuwun para pamirsa ingkang dadi hormat. Monggo panjenengan kula pirsani sae lan botenipun kedoprak Satriya Utama kula mirsani kanthi putih purnaning pagelaran. Satriya Utama sakali jaya, sakali jaya, tetap jaya selami. Suasanane lur. Ning ngarep short tratak panggungnya lur. Ning ngarep panggung Satriya Utama. Pokoknya wis rame niki lur. Ayo pangge ngetang. Halo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.